Luna. Ayo Le. Ayo yo. Lah bubar ke tamu ya, bubar ke tamu wes tau ngene. Atas lo, Mbak, ya Allah, tiba sedulurku lo mas. Ya ampun. Jeng, ngaturkan lu jengkotor ibu-ibu, ngatos-atos. Iyo. Manis cek, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng lamis. Yen mesem, yen mesem. Manis mengkole matu kaya bisa merontokne jantungku gendeng mas sampeyan pancen gendeng aku ganteng dek tambah gendeng yen ora seneng mendem ora sampean gawani gendong yo Kumara musik MC Audio Aziz Ultimate terima kasih tambang lagi aduh dek ciron-ceronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampean seneng kudu iris aduh dek dasare prasojo memang lidah mas tidak bertulang pandai bersila iku watake wong lanang yo wasik pelan-pelan Mas Sopir alon-alon yo iya asik manis dek kowe pancen manis yen ora seneng lamis yen mesem manis mengkole matu kaya bisa ngrantokne jantungku ngandeng mas sampeyan pancen gandeng tambah gandeng yen ora seneng mendem kok sing alit mas namine kampung ngalor ngedur sampeyan gawati
dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti Mas Arif senenge rondo Nah ya betul. diiris-iris aduh dek kulane coro kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang andai bersila iku watake wong lanang Ya. matur sembah nuwun monggo manis kayak aku